kanggo Mbak Mas Wahyudi oleh Mbak Rosita. Nggih. Iya. Iki diaturke kangge langgam ngoten nggih, Mbah. Langgam nggih, langgam nggih, langgam nggih. Bojo loro. Mbak iki manut lho, Mas. Ya. Arep dikeki sing gayeng ya menak. Enggak langgam Mbak yo. Pisan bawa mumpung mike apik. Jembleng nggur jres mitra nada. Iya. Engko nek pas musike muni dipateni to, sayang. Pelok barang, Mas. Mas Gepeng. Ninding Mas Gepeng. Piye, Mas? Wes lunas. Waduh, ngerti. Bose niku lho Pak sing rambuté abang niku. Oh. Rekan rambuté beda dhewe nika. Lah sing teng panggung abang nika. Non. Lho mboten kula se perawan kok piye Pak. Perawan to Mas aku? Iya, Dek. Iya. Kupingmu. Tak kompet mati nek ra ngomong aku perawan. Tawonono malah banter swaraku windon nono iki rasa gembleleng iki sakmene iki ngengeti kowe kabeh lho mas kowe salah kowe dikrutuki kabeh yo diglundungke wong isor ana ngingeti yo tetep jelas no de yo jelas iki ana cah kok baguse kaya ngene gede dhuwur iki jelas gede dhuwur oh iya tak iya ni sing kono muni biaji roti ya la yo to la ngene iki prejengane kaya apa mas ayo yo ora apa-apa mun iki bajrut gak masalah kuwi kasu nyatan kok bagus mangane mangsa dadak bisa banter kok kene iki tok kono ke kurang banter Mas yo rene aku yo pol rene iki ayo lali satrunan Mas iki. Pokoke non sewu sing midang atiki menika kurang jelas. Mang mriki Pak, monggo bareng-bareng mriki. Oh edan Medi. Kowe iki ditanggap kon rono. Kowe iki syukur-syukur mrono teko pawon-pawon. Oh, rono. Iya. Iya, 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 iya. Ning tengah nek no. Iya ta. Rono terus maju. Wilujeng siang, Pak. Nggih. Iya, sapa nang ning? Nggih. Wah, pegawe bang ya teko. Nggih, Mbak Cari. Ketarone cicilane akeh pegawe bang ndredeg pisan. Jan, ndherek tengah benyah tenan. Marang diko ingkang tuh. Wah, Jan. Mbak Rosita. Piye, Mas? Aku nek bar nyawang iki to. Heeh. Nyawang Mbak Rosita ya Allah. Lah rumah samu aku biyen perawan iki ya ngono kuwi, ora aja nyepelekke ngene iki wae. Jenenge Piyai Putri iki nek nyawang lho wong kakung iki nek nyawang Piyai Putri ngono kaya menak ning mata. Lah terus nek nyawang aku? Bodi non sewu pasuryan ya iso kaya Barbie. Kon dhuwur iso lenggok, lenggi, lenggok, lenggi, yes. Lah aku? Bareng mengo kene kok bablas kon dhuwur teko ngisor. Lagi perbuatannya sapa? Ngene iki. Aduh. Ngene iki perbuatane sapa ta teko? Ngene iki aku arep nduk bokong mundi ora genah. Rasa didelok. Rindo wangi. Dadi ati rasa jatuh bisa mama monggo diajeng dari ponatraken langgamipun kulise kaya yang apa.
Bu, nganu ketok iki. Nyedak-nyedak ketoke ada maunya. Oh, iki mau bar kene lenggah terus aku lenggah kene buke saya ngidul. Lah rumahmu kowe iki bagus-bagus ngono. Oh, nggih. Iku lombok jinak kok. Niki bujuru pangrenggo busana, nggih. Jinak apa? Ya leboke. Iya. Ayo lebokne kowe. Rena wangi dadi ati. Di ati. Jambur Sari Erlando hamba bar suka pari suka wonten dalem nyanipun Ibu Darsi saking Laladan Sempu Sowan wonten rikalenggan pahargyan langgam dadi ati kang kepareng katur nyanipun Dik Iswandari mugi hadadosno nuju prana mitra nada audio sound system Permata video syuting. Yen wong urip coba larang godane gede seberat ini orang ganti dadak ganti. Seneng dek, sowan bebasan sepisan dagang aku iki wis tak dekne alhamdulillah ya. Menika entuk penglaris. Wah, saking Bisa among itu. Tamu. Waduh. Wah, kula saking among tamu sing pakaian bagus-bagus. Iya. Yeah. Aduh nggih. Nika mangke nyuwun kalih lelagon Selendang Sutra Kuning kalian tembang kangen. Oh, insyaallah mangke kasembadan. Awit rikalenggan mah tasih tasih wonten titik laksana badhe kepareng lumampah mangke mbok bilih wonten wekdal mirunggan tek pareng kelotoraken ngaten nggih Pak Among tamu kaya dadak ngaku tik-tik ya Mas. Oh ya jenenge Piai Budaya kok Dik marah-marahi kancane Budaya ya matur nuwun muga dagang aku laris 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 laris. Emange ngono iso marahi laris. Oh rumangsa aku glo-glo mbaya jarek melu wol niki napa nggih setting. Ya ora. Alah rumah sak magrib pagi. Pesane nggih, Mbak nggih. Ya tenan kok, Dik. Ya tuwa nek tuwa wong lanang ki ya sak bedane karo wong wedok. Wong lanang ngono bebasan tuku jeruk wadahi kreneng. Apa? Ngetono dhuwur kae mabluk, ngisor tetep jeh genceng-genceng, Bro. Apa kowe iki? Jangan menduga-duga. Pasti kok. Yo, entek kesik. Kula lebokke nggih, Mbak. Nggih. Putai bae mesam-mesam tok wae. Iya. Rindu wangi dadi ati. Iya ati. Jih kaperwakan langgam dadi ati kang wis kepareng katur hamba bar suka parisuka sinau kadang Irlando nyanipun dari rikalenggahan wis kepareng sowan.